Mbak, ben jajal lagi, jajal lagi. Jajal lagi. Guyu rapal. Lho, sing rapal di dapur. Lah iya, jajal sik. Jajal. Refe-refe. Rindu. Eh, Mbak jajal, Mbak. Piye, Mbak? Pengen ngidoni ya? Ora apal guyang. Aku yang koncone pengen ngidoni. Iya, iya. Sing rapal di dapurmu lho. Lah iya. Jajal sik. Jajal, Mbak, jajal sampean Refe. Rindu sini aku lho. Yo. Bocah malah mangap-mangap jane apa nyapa, Teng? Setepe kumat gitu. Aku isin lho sampean iki. Dikira aku iki rapal. Ayo ta. Rindu. Iya. Piye piye? Sesek ngene, ngene Mbak. Wes, tutup ana tutup. Awakmu sing nyanyi tak tutupi, Mbak. Aku ae kancane gila. Aku lho sing kancane. Wes. Ah, sampean konsentrasi jajal refe. Sing salah sapa jane? Sing salah sapa jane? Ya pora. Ketoke sing gendeng iki ya. Ya pora. Ngomong. Rindu. Apa nguyoh itu? Ya pora. Aman ngisin-ngisinnya aku sama rapal, Mbak. Ya ya. Sing rapal iki kowe kuwi lho goblok. Lho la iya. Piye to bocah iki? Lah sopo nang kene ngejaki nembang duet ben rapal. Wong sing rapal sapa? Lah iki aku isin to Banyuwangi ado-ado kok kene jare aku rapal. Sing rapal iki sapa? Lho kae rapal lho. Awakmu lho, Teh. Lho la iya. Lho. Iya to. Rindu. Sapa dijajal sih? Dijajal iki rungone. Rindu. Rindu yang selama ini masih menggunung. Eh, kamu. Ayo, jajal. Ayu arek iki. Lho, nadane. Sotok rasane mulai kok. Isin aku jajal. Jajal, jajal. Rindu yang selama ini masih mencair di terpa cinta dalam senandung. Nah, apa? Ayo, apa lapor aku? Iya. Nyapa nyeneni kuwi. Nyapa nyeneni sih bareng. Aja nyeneni kuwi, kuwi tukang parkir. Engko dilukas nggowo geseran, geser apan sawi. Ayo. Ayo. Piro ra apal ayo. Terus nih. Yu wis. Jalo ping piro apal. Ayo. Rindu. Rindu. Rindu, rindu. Kita saya kira ini pedot, eh? Saya kira ini pedot. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan bukan hanya. Awan lembur sindasmu jep-jepannya tekan dinding aku sih gak terus jep cacahi aku heng. Terima kasih oke terima kasih Mbak Yuni sembelah cari MT iya MT MT Mumet pimpinannya siapa? Bapak Marijan Bapak siapa? Bapak Marijan geser barang ini barang ini iya seling kentenan seling aja lali Mas Harrison tuku gedang ya sama Pak Bambang Pak Mas Harrison iya gila-gila, gini Mas Son gila, iya iki loh, duduk Mas Son, duduk iya sepotong aja, sepotong aja yang enak yuk, sepot masih bersama MT campur sarinya Indonesia rotok cilik kan neng rotok cilik wonge dhuwur wonge lak cilik dhuwur bathuke rotok nonong terus ngene iki cara wongno konsisten kok iso konsisten ning jam barang ora tau telat kuwi iki to cirine ngono kuwi konsisten delok lambene senengane delok lambene ya senengane apa aku jenenge mangan es krim lah seneng sing adem-adem ning tenan lho nyawang kuwi alise disawang nanggal sepisan iya untune miji timun iya irunge bongkok semindi iya mesti otak retekan sik kaya aku sampean kok kira bongkok semindi piye maksude apok maksudku irung bangire kaya ngene kok bongkok semindi irunge parah jebule cerewet heng tapi kamu kan mau jebul cerewet jarine apa meneh gak enak gak
Tapi lah iki heng, iki lah diajari. Namanya siapa Mbak? Bareng asma sinten nun sewu? Kula Sasti. Alah Mbak Sasti. Anu Lampung Timur. Ya ya ora awakmu. Sok kenal. Daerah Mesuji. Mesuji atuh rono kok masamu. Saman metro ke to, Pak? Nggih. Anu karo alun-alun. Alun-alun nggih, ning alun-alun. Kok alun-alun piye to? Alah sami metro ora yen alun-alune to, heng. Apa to angel-angel. Lah ki mbok areng cerang-cerang. Iki cedak masjid main. Iya iya iya. Cedak masjid. Masjid to, Mbak? Nggih. Lah diomongi. Dine masjid, Mbak, saman. Kiwone. Kiwone. Lho, rumah aku kiwone masjidnya kali, masuk tengah kali, Mbak. Demit to. Dine lakoni kok sok rumah aku koyo bener-bener. Mbak siapa tadi namanya? Mohon maaf. Sasti. Mbak Sasti. Mbak Sasti niku wonten Banyuwangi, Mbak. Pamundutan menika Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ah, Mbak Sasti menika kapurih nembang Gerajakan Banyuwangi ning kethahipun saged jogetipun riyin. Nah. Joget. Ya. Nggih. Dadi ya kudu iso jogete ya kudu. Jogete pripun? Ah, mangke kula ajari jenengan nyuwun sing paketan napa? Paket geprek, ayam geprek. Napa paket sing menika sing nomor kalih menika burung dara campur petis nek nek pengenane paket 8 giga atau 12 giga. Iki nyajari kok sapa mbok padani panganan ae. Lah maksude pitik-pitikan mentok-mentokan bebek-bebekan wedhus-wedhusan sekawan. Adalah. Cara Banyuwangi. Cara Banyuwangi niku wonten 3, Mbak. Lah mboten mentok bebek pitik. Lah jenengan boleh pinti? Kula boleh mentok mawon lah. Mentok. Nggih. Sing lah mentok jane sing apik gedhe utawa gedhe iki. Dijajal sih. Kok dijajal to secara kabeh ya. Sing penting hukume ngene. Iki nek tatanan undang-undang sapa sing lerone karo sing joget guyu, engko mesti tak hukum. Iya iya. Apa sing guyu tak hukum. Dihukum. Guyu kok ngene kancane. Ora oleh guyu kok tak hukum. Enggak. Iya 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 iya. Nadane nadane Mas, nadane gerajakan. Utu iso. Aku ora arep guyu. Kok sing guyu. Hukum ya. Perjanjian ya, sing guyu dihukum. Hukum. Kok Bu Suparwi guyu? Hukum. Loh, sapa? Sing duwe gawe nyapa guyu. Hukum lho Mas Samu ora enak. Ora ngono. Ya, Mbak. Ini, Mbak. Eh, sampeyan jane kono. Oh, mau sadange. Buniku kene lho, buniku. Oh, nggih. Aman iki. Eh, aja sedek cedak. Lah pundi? Lah kok kenaan malah keri. Kok keri? Pundi? Mriki. Oh, nggih, mriki. Sampeyan sawang sik, Mbak. Ya. Iki rada kene set, iki dundur seret ya. Coba, Gerajakan Banyuwangi lho. Hey. Raina bengi lho. Sing tau. Awas. Dijok nek iso iso. Kowe ora kerungu, Cen. Kowe ora kerungu. Pak Ajiran Bu mau gerajakan. Gila di saja gol bu, bu, aku kok ngono-ngono gitu. Sembrono, rumah aku kosong. Coba ya, jadi gini Pak ya. Geraja, Banyuwangi lo. Alon, alas. Raino bengi, sing tau sepi. Enak enak sih iso iso ya. Pokoke ngawasi mak penyanyi aku penyanyi aku. Mate Brono. Delon cah sapa sing guyu? Sing guyu ya, awas. Sapa sing guyu? Untune ketok. Sapa sing guyu? Awas. Rada ndek. Dek. Nah. Set. Lah iki dundur iki dundur. Iki mundur. Masuk. Iki ora ning dinggone kok mbok ngono iki lho. Ora Bapak Mas. Ora kok senengane nang mburi. Mbok yo nang ngarep bae apa? Ngarep bae. Apa aja. Senengane kok nang mburi. Aja ngono kan kelairu kelawanmu iki. Aja mosak masuk karo kancane sing sini. Enak Pak Ajiran. Enak Pak Haryono. Ngene. Lah Pak, sampean ngene oleh tapi aja dimasukne. Posisi ini. Posisi sret terus mundur. Masyaallah. Iki yo melu-melu. Wah, sing arep piye? Aja nang mburi. Ayo, jong guyu. Hei, delok. Rodone, Pak, rodone, Pak. Rodone, rodone, Mas. Tangane ngene, Pak. Sandale anu dicopot. Sandale dicopot ora apa-apa. Timbangane sembarang, dikene kena dicopot kena. Yo, timbang sikil kok abuh kok pitek. Gerajakan Banyuwangi. Ya, bener. Raina bengi sing tau sepi. Awas. Delak kudu jangan. Kalian ono kalian. Guyu.
Bodho karo nantang. Ayo ngajak karo nantang. Kancane dhewe kok diguyu. Penonton guyu enggak apa-apa. Ini kancanya sendiri. Kancane nyambut gawe diguyu. Penonton guyu enggak apa-apa. Koncone dhewe. Para ono se. Kaya wong iso-iso diguyu. Angel mangsamu ora ngono tok mah. Samu anu. Wah, iki padha karo bojoku tak pek ya, Mbak. Ukurannya padha lho. Iman-iman Enggi, kamu yang sana, aku yang sini. Iya, iya. Delon nang sapa sing guru ya. Saman kono lho, Pak. Aja mudun lho, Pak. Rata dek. Iki dundurne. Istimewa. Yo. Gerajakan Banyuwangi. Hebat. Iya, iya. Iya, awas. Sing tahu setia. Iya. Senengane mundur. Lho. Langsung guyu. Ajak. Rumah kancane mbok guyu. Wong kancane. Kok ana kancane kok meringis. Kancane nyambut gawe malah meringis masamu. Upamu ayu rabi kapok. Sandale, Heng, sandal 38 go mulih, Heng. Mambu batang nduk. Kayak rumah saku. Iki mulu. Posisi tangan ya. Nah, rata. Wah, atos men iki. Nah, sekoke anyar Mas, anyar Mas. Lagi ganti. Rata. Iki dunjur. Iki mening. Meninggikan hati. Ayo Pak Jan. Matur nuwun Pak Nur. Kerajakan Banyuwangi Raino Bengi. Awas! Sing tau sepi. Yo! Guyu! Guyu! Siapa? Kurang ajar! Guyu! Kancane nyambut gawe kok malah guyu! Heo! Guyu! Guyu! Kancane nyambut gawe! Guyu wae. Ki sapa to? Sapa? Tumpah. Lagi wong awor aku karo Mas. Sinden. Ya jare-jare mareng ngene jar. Ayo dijajal. Kancane. Kabeh pokoke anu digilir. Sitok. Pak Kuat, aja ngalah-ngalah. Ngalahi Pak Kuat. Sampeyan yo lambe dhuwur gak guyu. Ngisor. Ha. Meringis. Ndek no, ndek. Kaboten Jil. Kaboten lho. Nah, ya, kamu ora usah kakele. Walah. Walah iki jesan. Aduh. Oh, jesan. Lah ngono sithik-sithik. Iki berarti seko kanyar. Ya gak kena. Lho. Ya. Rata deh, Pak. Aja madhep rene. Awakmu kuat, aku sing gak kuat. Alah. Madhep Pak, aja jane lho. Hop. Sikilku dicet. Ayo. Ayo. Rata deh. Hop, ayo. Nadane seberapa? Gerajakan Banyuwangi. Hop. Ngapa sok ngene-ngene iki masamu? Ngapa enak pitik terus ngene? Ora enak pitik. Masyaallah. Ya sakarepku wong tangan-tanganku dhewe. Iki nerone pitik Mbak paketane mau ayam geprek. Loh, jere mentok piye to? Duduk, mentoke tak patene. Hei, sampean pitik, engko iki mentoke iki lho. Lah aku pomo pitik lah aku pitik talkon ngono piye? Ya aku yo lanangane ora yo ngeperi ngene akhire kok rumahku wae kene. Uy, duduk pitik kok rumahku. Ya, lha apa? Iki mari ngene tak warahi ngulak ayam talkon ku tak warahi. Iki khususe pokoke ngene ya, rada dek. Ndeo. Aja. Awakmu enggak apa-apa kene nek enggak kuat. Rata. Set. Ayo. Gerajakan Banyuwangi. Bop. Piye? Sik. Nyapa malah lah sak sekoke mati sisih kok. Enggak kena timpet lho. Timpet. Timpet. Enggak guyu blas. Kan ini.
Guyu, guyu. Mas Yodi nih, guyu. Ngawas. Ayo, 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 ayo. Or, kesini adik kesini adik cuma, iya betul betul ya, sini, kata. Iya iya, janji, oke siap siap, jadi, ya, ini, wah lagi lo mentok ya, mesti super ini, heh, wah lah, wong mentok, heh, aco sama kita sih janji sama kita, aku pas ya, heh, aco karawamu biyun dia musuh dia, ngapa? Lo main dia musuh dia, dia anak sak mini nih gue akhirnya. Satu. Nilin. Apa enak le? Ale. Sayang, adep sana. Setok. Iya nak, jangan nakal. Wes yo ben. Ora. Adep sana, adep sana. Ora sayang, ora sayang. Iya, ora sayang. Ayo. Iya, adep sana. Sing gemte ya. Ayo, warane padha sing alus banget. Dek, bose iki. Sik menang. Eh, isane arep bulat kok piye? Jembret. Nyapa? Eh, goblok. Nyapa? Jembret. Digodok sik goblok ngor masaku langsung lawaran pahit goblok sing nyape ndek ya kerajaan Banyuwangi Raina Bengi sing malah koyo nang jalan. Ora kene. Engko kowe iku lagu liane lagu liane. Iya. Eh Bapak biasakan kok tak wae. Sama. Ayo. Rajakan. Ya, Bapak. Yuk. Kapok encik. Ditarik lagune Gerajakan Banyuwangi. Loh, Heng. Pengumuman, Heng. Piye? MC-ne iki mau nanti iki mau. Mosok pindah mobil. Lah malah iki sing digeser. Eh, kae lho kok. Oh, lah tak goleki ra nek. Kapok. Wis kat mau Gerajakan. Luar biasa. Wah, tenan. Aku tak lungguhkin, Heng. Nyapa? Ngelak. Nyambut gawe profesional. Tamu Banyumili. Bener. Wah, kesek kata. Luar biasa, tenan. Menika Banyumili mulai siang mau lho, Mas. Siang mau kok Bapak Hajiran wis persetujuan karo Pak Wat, Mas Supri, uga Mas apa? Mas Gunawan. Kok dhewe sampai jam 12. Iya, iya. Omong ngono. Piye? Nambah urut 50. Kuwi njaluk tambah iki lur Mas. Aku merongos. Tetap iki awake dhewe menghibur para tamu. Kita menghibur pada malam hari ini lah luar biasa, Bro. Air. Kita kembali lagi ke dangdut. Ini tadi lagu-lagu tradisional dari Banyuwangi. Kita kembali ke dangdut atau bro. Pop atau yo. Rock. Rocknya siapa Mas Berser? Rocknya Sinden Bro. Oh, asik. Yang mana? Lagu. Yang kita keluarkan yang mana lagi? Yo. Yang belum Bro. Yeah. Kita tampilkan dari artis segini. Yeah. Nah dari sini sudah satu. Sudah kita satu. Oper lagi yang sebelah kiri Bro. Iya. Yo. Siapa kalau enggak Mbak? Asalnya. Oh jenengmu. Iglo Mbak Iglo. Kok nyanyi dangdut? Ya. Apa ki? Congdut. Yuk. Bisa songdut, lagu-lagu yang modern okay. Atau yang hit pada bulan hari ini atau batan tolong omong apa aku les ngingin ini kita sambut lirik lagu atau congdut yang moncong pasti gendut ya. Itu istri kamu agak maju. Lagunya korban janji apa megah kehilangan apa apa-apa coba korban janji kamu masih sini ya? Iya anu SMP. Lampu masih SMP? Iya SMP ini saat ini SMA nguntal guru nih dati lagi SMP sama lu tanpa welas kowe lungo biye tanpa welas kowe lungo biye kae satraka berbinta karena susahnya biasa sasu aku enggak apa sumpah biasa sasinta biasa sesu alon biasa satu asu biasa sasire biasa sacinta biasa sasu siji coba sicin biasa sacin oh biasa sacin sucata asusi
Biasa sa cinta. Kamu aja, kamu aja. Suatu dah suatu cinta. Nah, sampean mari, Mbak. Sampean mari. Aku kamu aja yang ya, kamu aja ya, Dek, ya. Ya, coba. Ada sini, Dek, ada sini. Ya, coba. Mm-hmm. Biasa saja su. Anu, ininya biasa aja loh itunya. Oh, mulutnya biasa ya. Aja, ya. Guyang-guyang tak rabi neh. Ngancem wae rabi. Aku pokoknya mbuh kan. Mau wong disapi telung ulang ya. Saya dua aja cukup, Pak, Dek. Iya. Biasa sa gimana? Coba. Biasa sa cinta satu cinta. Ceng teng. Aduh. Cak. Cengpo. Kosot ceng lho. Korban janji. Biasa sa cinta satu sapinta jengatno. Korban janji. Korban janji. Nadanya nadanya. Cewek. Coba. Coba. Adab sana, adab itu. Wah, ya Allah, mulai mari. Biye. Mulai. Nyapa kok iso mulai iki lho. Alah tenang. Nyapa akeh ning kene 2 jam lho. Piye nyapa? Adek koyo ngene to urip ning kene. Nyapa. Ana apa lho? Lah ku lho cagak lho delok ento woe gedang lho ning kene iki lho. Gandul. Apa enek larane kene? Cagak woe gedang. Bisu ku. Maksa cagak woe gedang iki lho. Ya. Dan powerless kowe lunga. Bien kae yu nyu akar raine. Orkesnya namanya nyu akar raine. Ya apa? Orkesnya jenenge nyu akar raine. Ayo. Ya. Coba. Dan powerless. Dan powerless kowe lunga. Bien kae. Aku sedih. Ini dong. Sese, Pak, sese. Apa? Pak Ajiran hilang. Pak Ajiran hilang. Waduh, mlebu kotak. Pak Ajiran kan ya bu. Pak Ajiran ning ndi? Weh, mudun ning toilet. Oh, ning toilet masak. Jarku mlebu kotak. Pakainya yang agak ini, mic-nya agak banter. Ya. Dan bawa. Dan bawa last queen. Biyen kae tangane Nuwun, mangga. Wah, luar biasa. Oke. Ngelak, Bro. Iya, eng. Nenek sing tah nom, terus berantem sapa wonten pamundutan. Oke, mungkin dari para tamu undangan yang monggo badhe nembang kesane. Menyumbangkan suara emasnya bergabung bersama Campur Sari MT, monggo bisa naik ke atas panggung atau mungkin permintaan dari mempelai berdua ingin request lagu ya, apa, Mas Sony sama Mbak Eka. Aku apa? Aku ini apa? Suara aku sentek. Ya, suara nintek. Suara aku sentek lagu apa? Sesok gak nyambut ke Edan. Bisa nyambut ke Edan. Gawiani si Akeh ya. Sesok ini Palembang sama EDW. Tanggapan Mas? Iya. Udah apa? Dilep nenek sungai lilin. Oke, masih berlanjut hiburan pada malam hari ini. Yo, giliran siapa? Jalurane kae lah. Wayah wengi udan krimis ra uwes-uwes. Yo wis napa jangkit e. Tumetes. Gawe lara. Tembang kangen. Iya. Tembang kangen. Yo yo. Katanya kangen sama saya, tembang kangen. Adik-adik selanjutnya, adik-adik selanjutnya. Ya dari situ. Yang mana? Yang itu pojok yang oke. Enggak apa-apa. Mbak ini belum nyanyi, Mbaknya? Ya, yang belum, yang belum. Belum. Ya, yang Mbaknya. Oh, bahasa. Sakit, Mbak? Masya Allah. Ya. Itu. Iya. Ah, ini ya. Ah, ini beda dari yang lainnya. Itu loh lagunya. Ada apa sini? Mumet wae Mbak E. Ayo Mbak E agak masih bersama agak pusing. Lisa Gambiran yang akan menghibur Anda semua.
Oh, enggak kuat lho. Ya habibal qalbi ya khairul baraya ya licita bil hati. Matur nuwun. Luar biasa sebule. Jogetane apa ki suarane ya enak. Suarane nadanya kelihatannya seperti ada nada grucuk-grucuk-grucuk gitu loh. Campur itu nadanya enak. Nada apa, Mas? Nada hujan itu namanya. Nada hujan ya. Au au ini. Suarane hutan piye? Au au. Jalan jajal. Au au jajal. Ya, siarannya hujannya awal. Nah ini mungkin hujan berkat dan barokah untuk mempelai berdua dan juga Bapak Haji dan sekeluarga. Nah. Iki orang mau hujan barokah Mas Eki. Hidungannya wajiran panjang yuswa. Amin. Paringi rezeki sing barokah. Amin. Sesok dilumpuk neneh dikenang gak pawai dewi. Amin. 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 Wajiran. Nun sewu priantune menika lembah manah. Lembah manah. Karo sapa wae ora. Iki mikir iki karo sapa ngadep marang sapa ki ora. Ora bedak-bedakne. Ora nek bedak-bedakne. Ngono lho Mas Enggi. Iya. Paham ora Mas Enggi? Paham Mas. Aku ya paham Mas Enggi. Mas Enggi. Ora. Wis gak krungu. Ayo bali. Nyapa awam bali. Nyapa. Nyapa. Udan-udan. Udan-udan. Mulai percuma iki udan. Tekono-nono. Niki dibare jam tekono lho. Perjanjian mawon iki. Jam pira? Bar jam pinten? Jam 11 kuat. Jam 12 kuat. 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 Sampai jam 2 kuat. Piye Mas Berjo? Enggak apa-apa. Aku sing enggak kuat. Lah nyapa enggak kuat? Aku bosok wis. Tapi ya ora apa-apa. Mbah Ji nyuwun nembang napa-napa Mbah Ji. Nyuwun tembung napa Mbah Ji? Mereka nembang tapi iki kali kula napa nyuwun tembang napa jupen. Mbah Ji nyuwun tembang napa? Napa? Temenanipun napa? Bos. Ayo pokoke nembang mon mriki kali kula monggo.